Kadang-kadang ahli kubur itu dalam keadaan yang sangat menyedihkan. Setelah kita istiqomah, beberapa lagi kita kirimin doa semua itu, kita didatangi lagi dengan keadaan yang lebih baik dari yang itu betul. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin niki ilmune pun dateng nggih nyambung niku wau ahli kubur. Dateng ahli kubur nggih, ahli kubur niku lek pun pejah sak benere pun boten wonten hubungan darah niku boten wonten. Lah buktine napa Mas Irul? Kok lek wis pejah niku intine kok boten enten hubungan darah. Lho nggih, pun jelas. Lah mongko menika lek enten keluarga, ngapunten nggih Mas nggih. Enten keluarga mboten seneng ibadah, mboten enten nggih lakune di luar agama Islam, senajan agama Islam tapi nggadah ahli kubur. Moko ahli kubur niki wau rebutan. Enten tiang-tiang donga, enten tiang tibaan niki wau ahli kubur sing mboten dikirimi teng dereke niki mau rebutan, Mas. Rebutan. Donga-dongae pun panjenengan niki, tapi lek panjenengan ngelaksanakaken hukume agamae pun Allah, mangke ahli-ahli kubure panjenengan kiambek ibarate oleh berkat wutuh. Nggih, wutuh. Panjenengan khususaken ahli kubure panjenengan niki namung digambaraken asal berkat nggih utuh, mboten kroyokan, mboten karonan. Niku. Lah lek sing niku wau Mas nggih, panjenengan istiqomah sholawat untuk ahli-ahli kubur senajan panjenengan maringi ahli-ahli kubur wadatul wujud niki sampean sholawat niku mangke panjenengan diparingi semerap kuburan sing enten sekitare sampean. Sampai saking nemene wong Allah niku Ar-Rahman Ar-Rahim, moko didatengi panjenengan. Sanes derek napa derek, Mas? Sanes derek. Lah niki lek ancene panjenengan pun ngimani temenan dateng Allah melalui Kanjeng Nabi, senajan mboten derek ten mriku wis mboten enten sing ngirimi suratul Al-Fatihah, tapi ten daerah mriku enten sing tasih urip niku wau nggadahi istiqomah niku dugi dheke dateng Allah dikengken niku sifatipun Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Senajan sudah terputus hubungan dengan yang hidup, tapi tasih maringi njauk sepuro nang wong kono. Moko sing niki wau lek ancene tasih keimanane dereng saged komunikasi kalian Allah niku biasa diparingi awake lemalung le. Sallallahu alaihi Muhammad umur ngeten. Lah niku enten sampinge. Niki mboten jam-jaman, sak detik ngoten tok. Mboten sanjang napa-napa, tapi intine keimanan niki wis semerap dongakno iki dongakno. Lah moko niku wau kula sanjangaken lek kepanggih pesarean kepanggih kuburan sampean Al-Fatihah sampean dongaaken ngoten mangke saged medal ahli kubur niku. Nek ditulung celuk-celuk ten sampean setelah sampean dongaaken mboten disiksa. Niku langsung mlebet malih, ical malih, mboten enten masih sampean reker sampean goleki mboten enten. Wong niku wau panjenengan diparingi semerap niku wau nggih kendake Allah. Lah napa intine niku wau lek sampean saged dikepanggihi ngoten niku wau, nggih setiap kepanggih pesarean kepanggih kuburan sampean Al-Fatihah. Niku nggih. Niku lek mimpi napa ya napa Mas? Oh nggih, ngoten nggih. Dadi ngoten niku diparingi lemalung lega berdaya, keindahan bersolawat kepada Kanjeng Nabi niku wau sampai lemah lungle niki wau akhirnya diparingi semerap. Lah niku Mas nggih. Menawi lek sing tingkatane lebih tinggi keimanane mboten lemah lungle berdaya. Nggih lenggah ngeten nggih tetep sampean saged ningali. Sampeyan saged ningali sampeyan saged gerak ngeten iki. Ha niki.
Ngoten. Oh, iki njuk donga ya tak dongane. Tapi sampean mboten sandang ngeten. Sampean Al-Fatihah langsung ical tiyang niki nggih balik malih ten pesarean. Tapi setelah sampean dongaaken kalian kula dongaaken napa mboten disiksa malih? Disiksa malih. Disiksa malih sing ahli kubur niki wau. Dadose niki wau intine kalau ahli kubur sudah tidak ada yang mengirimi doa-doa termasuk suratul Al-Fatihah bisa mendatangi orang sekitarnya yang di situ dekat-dekat di situ yang keimanannya lebih dari yang lain. Nah niku Mas dengan pakaian compang-camping, dengan membawa minta minum, minta makanan. Nah niku panjenengan kalih kula kan gadahi akal, mergo tasih urip. Dadi diparingi Allah ilmune ngoten. Lah mangke lek anjene tingkat keimanan panjenengan lebih tinggi mboten mboten diparingi kados sing ngoten-ngoten niku wau. Langsung ngoten mawon lenggah mendel tumut panjenengan dikiran. Panjenengan dikiran moko ten syariat tarekat hakikat makrifate niku diceritakan kalau nabi niku tingkatan para tertinggi para nabi diceritakan sampai ahli kubur digepuk tangi urip. Nggih. Tapi kita niki sanes umate Nabi niku mboten saged. Kita niki umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados mboten saged kados niku, malah ditipu enten wirid khusus. Innahu Sulaiman. Oh innahu min Sulaiman. Innahu min Sulaiman niku urusane Nabi Sulaiman kali Allah. Urusane Nabi Sulaiman kali Allah. Panjenengan urusane kali Rasulullah ning Allah lewate. Niki Nabi nggih lagi kalian Allah, mboten saged ditiru-tiru, malah dikepingini. Ya mboten saged tuwangi ngeten utawi melayu. Mboten saged lek kita mboten. Kita namun diparingi semerap perwujudan sifat keimanan diri niki wau bertemu dengan sifat ahli kubur niku wau krana ahli kubur niku wau tasih uripe menawi nggih muga-muga mboten dalam keadaan pejah mboten iman ten Allah. Ten mawon tepak kula mawon nggih kula gambaraken kula tepak kajenge pejah diupetik. Ya jelas kula butuh doaipun panjenengan kula sampai ibaratnya ngasak-ngasak enten yang sholawatan kemis adep-adep kula nggih. Ngoten Mas. Ada sing nggih ngoten akhire kula enten ten mriku. Enten sing lebih tinggi. Akhire kula mriku, kula impeni, kula apaaken. Lek mboten ngerti ilmune wedi sing diimpeni. Apa meneh diketoki aku balik mlebu nang kuburan kono. Waduh, lah ngoten lagi lek mboten semerap ilmune. Tapi panjenengan sakniki pun semerap pun wedi napa-napa sedanten menika kendhake Allah. Iblis, jin, setan niku mboten saged mejahi panjenengan. Lek panjenengan mboten mempertuhankan mereka, tetep Tuhanipun panjenengan Allah. Perkara zat mangke urusanipun Dzatullah maringi pengalaman dateng panjenengan. Napa zat niku nggih mangke hae zat niku wau ingkang jelasaken. Sing jelas kula angsal ilmune zat menika sing damel lafal Allah. Maka Allah ten syariate nggih sanjang selagi wonten wujude enten makhluke niku tasih makhluk senajan lafal senajan Al-Qur'an. Nggih mangke panjenengan mugi mawon boten suwi-suwi panjenengan diparingi sing damel sedanten menika termasuk panjenengan ten mriki pun semerap Al-Qur'an berjalan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukup semanten salam keberkahan.